nggonku goleki mung abote kepengen ketemu anatian adoh tak parani mung nuruti karepe ngati ayo dulu pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja kelati aku iki tansah gondeli abote kepengen ketemu natian adoh tak parani mung nuruti karepe ngati ayo duk diangkat nih yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli iya monggo ingkang sampun pitatuk sampur katimbalan dawuh. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggal gawe gelo ati salah
Sik. Monggo ingkang mriki kerang setunggal iki. Monggo. Pak Kur, putih Pak Kur men mau. Iya. Lah iya. Monggo sisih etan, sisih putih etan nggih. Monggo Mbak Lis. Sulis iki jenis ngalekne. Kaya ngene lelakonku biyen bapak kok dadak dadi priya ora apa aku iki jane tresno ning nyatane sliramu larang di ati ati tatu wis ra bisa ditabani pripat iki wis ra bisa digedhepe sliramu jejer dheweke anduk tresno umbar nafsune ngasmara lara atiku nyanding sliramu
dadi daratan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leret nang kubuk asmara sembah nuwun matur suwun para pandemen langen beksan.